Ono kabar berita. Oh, maneh. Yuk Lastri lo bangun oma maneh. Bangun maneh dalan. Kapan aneh mari bangun? Lah yo boset saja dibangun kok apa ya kok bongan, bangun gak mari-mari ngono lho. Perasaan bojone gak kerja kan yo. Lah yo mbok aku omane lho sapi kesukaan. Iya. jane gak yo apa ya Dik. Iya. Jane nyanyi sapa sih omahe wis sapi dhewe dibuang ngono ae. Paling nyanyi sampean be Mbak No. Lah kok maku elek-elek. Lho kan dia kan kepingin sak gang paling apik dhewe ngono ya Sulastri. Bangun ae. Ya iku aku sing bertanya-tanya entuk teko ndi utang-utangan. Ya. Soalnya tak delok kan Kak Solikin kan nganggur ya. Makane be duit utang-utangan Ya makane iku ya. lho. Warisan paling. Ya mbok maneh, soalnya kan wontone yuk Lastri lak soge ya. Nek tak delok wontone Kak Solikin kan ya muni kula ya, padha-padha kaya awak dhewe ya. Sik tak deloke perkembangannya teko endi. Epok-epoke aku kok delok mlebu jero ya. Iya. Go ya. Oh iya bener. Oke.